Matur sembah nuwun dumateng grup saking Gasek ingkang nembe kemawon paripurna. Cak Jaya, barek Cak Gepeng. Iki kangge menghormati bolo-bolo sing teko nggone nangka jajar khususé ya sih. Iki panyuwunane gending Gonggo Mino Tretek langko diterusno munggah nang ngone Godril. Lah enak sih. Cak Turiman, ayo Gonggo Mino Tretek munggah nang ngone Godril. Dados